Gokur sarang-sarang ben rukun. Man paman Seguramune berarti rusuh. Aku seru dhewe lho, Kung. Ora ngene keterangan oleh apa ora Man paman. Ah wis telat kok wis mau kon usul. Lha timbang diarani rusuh. Aku jane ora tau rusuh. Jan ping jeli wong beda kebalang kali putung wati Sekedap Bu. Sekedap. Liya nyekel mik sedelok ya. Hah, Kang Mijo teko tenan. Lah wis pokoke Kang Mijo, sekedap. Kang Mijo. Lah sempritane ndi? Oh, Coba enek bisa meneh nepi. Kang Mijo. Kang Mijo. Saiki aja Kang Mijo. Coba. Kang Tejo. Ayo ya. Kang Tejo. Monggo Bu. Putung wati putung tak senggeh bu tong Ya. Monggo lengganipun Bapak Ibu menawi jero kebak susukan saged golek papan sing sekeco nggih, monggo. Ape jaipong napa wetanan, Mas? Derek mawon kanca-kanca garape. Jaipong ni mawon. Santi. Joget, Nduk. Murih jangkeping ingkang beksa Kung. Nggih. Menika Mbah Petik kasumanggaken jumeneng ugi nderek beksa. Ugi penyanipun genduk Santi Totolitot Mbah Petik. Ning aku pesen, Mas. Pripun? Mbah Petene joget aku tak ngalih sih. Lah napa? Jenggot tuh kena aki bedol papat wingi. Polae. Nggih. Monggo para kanca-kanca paswon walang kekek. Jaipong. mana mas walang Mbak Santi. kek